Yes, yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channelnya Dini Ismaksa Eden, Eden Video. Kapan cocok Eden Video? Nah, keren dengan kui. Semangat ya. Oke, sore. Hari. Pokoknya Mbak Seripah terus ya. Kanggo terus ya. Sampai sore. Ki apa nih Mbak? Yo, kacang mie guys. Lombok hijau, momo, tempe goreng iwak. Goreng iwak ning kompor kene, Bang. Tak jadi rokok. Menawa kok tentang tenang, tenang, tenang. Tenang, iya. Wis bar pelan ki nyantai. Misuk. Kayak gua tuh setahun, teni. Lima tahun. Karu ciri aneh mak. Halo, mulai tutup. Ki kacangnya semut. Nah, rasa ditutup ya beri cuci. Wes. Injus. Ayo mini wes, mini kok ditidang? Iya lah. Mie kuwi kok tang kono wis tak bare dantang ya. Mie kuwi asine ribet rak mbayeni. Di godhok, di lengo. Ya panas. Manggo titus bareng, Mbak. Nggih. Kayak Mbak Isma. Anu ni apa, Mbak? Iya, Mbak. Kilo masih moh-moh. Gak kurang gede, Bro. Iya, gede. Iki rusak banget. Tambahin cak, Mas. Kita lah kalau kacang gak apa-apa. Nyamet ya. Mau kacang nih. Kilat iki. Kuwi wis bar apa-apa terus goreng ayam ing kono. Iya. Nek goreng kok bumbune gak coplok pemirsa. Anak sing awin. Namamu nae? Namamu? Mbak Rodi. Ki sing abang apa, Mbak? Bumbu ayam, kacang, cengkeh memomok tempe. Oh. Kurang pak, kayak nasi goreng. Emang kalau misalnya kalau Mbak Emonyo. Iya, sakit. Ngentani, ngentani Mbak Isma cek atus. Orang ngewesing nom, ngewesing kewean. Ya pak ya, orang ngono toh, pengalai ini. Yes, bebas tangan gue sebar, rampung. Mabel nyulang ae. Ya iya. Ya iya. Engko tak goreng sambel. Kadang tak anggo ndak tak goreng ada ne. Iki ya tahun baru. Heeh. Apa? Ora ada bu. Iki guys. Engko kurang di mbok. Wes. Wes. Ayo. Semoto iki. Lagi wae sapa? Iki engko bojoku apa kon ngirim? Iya. Ya, iki pas lho. Ya, iki sebelum ngirim tak terang dhisik, guys, ki mau urung wet jantar sampean dadi tuwa. Gak aku tuwa sok menemoh ngeyel aku. Sopo? Kendal ngene ya. Loro ya, Dek. Songo. Aku biasa ambek mae ngono ki, Mbak. Bar yo ilang. Wis, sandalan, guys. Sandale temok lho. Dolanane sak berat atak. Sana. Wes Pak Adik Bang Gendut. Wes. Lah kene yo. Heeh. Di. Kayak imangan eh. Mbah gampang sik yo. Iya. Jembatan Sirotol. Nando mam sik ndi sik ndo? Ndo mam le. Mbak aku ki gak watuk tapi kok suaraku hilang ya, Mbak. Ki Mbah gampang. Mbak lek ngatemi Monyo MBN.
Mbah yatiman cuma berkah, guys. Pasemba-semba mbak stop dulu. Kakean cangkem, Mbak. Ngger kakean cangkem yo ngene iki. Lho, Mbak, iki jote anak tewel lho, Mbak. Paling buum duwe, Mbak. Walah kowe mah tak celuk sampai glorok-glorok aku. Oh, panen lombok, alhamdulillah. Lah panas. Iya. Agak mulai blok. Tamu. Tamu tak diundang. Sarlah. Sukani sekol. Ya, oke, Mbah. Mak nih, Mbak. Mak Sumini. Wah, lah. Kalau berarti kali mak eh. Nggih. Aku bujat iki. Ben. Enggak apa-apa, Los. Iya, iya. Eh, matur nuwun. Nggih. Kenem amin. Kali bali seger waras. Amin. Wis mateng, Nek. Wales mateng, Dik, mau jene. Ki mang. Miter-miter. Aku kok ora masak. Mbak dikit, saya ini mak esnya. Laki mulai, Mbak Kampang. Laki mulai. Ya, karena aku belajar, karena aku pas suwe-suwe, ya. Ya. Ya, Mbak. Mau diteng sama Mbak Endise. Tadi karek masak-masak ambengi. Mbak Ipa, semasak engkau suruh kawan. Ayo, Mbak, mau ngebah. Iya, ya. Peng pindu aku rene tak culuki kongguritan. Nggih. Acara sekolahan. Ayo ngetutno kok aku gak tega. Oh, alasane aku gak ngetutno. Oh. Terus yo wes berarti aku jam sok pe. Wi aku tak balesi lho. Iya. Terus aku wis nang omah mel aku ngono. Aku ya wis kerasa. Kowe nang ndi aku ngono? Makasih ya Mbak Sumini. Iya. Sekine lancar. Amin. Panjang umur. Omah kok tutupan kok petengan nang ndi aku? Sampai kerungu konggonku kono lho sing ngono. Mosok. Pokoke mbuh nang ndi tandur paling aku ngono. Urung sih, operator Mbak kirim wong lapar Mbak godhong iku sampe sesuk gak satu ku. Lah duwe anu cah. Duwe godhong cah. Wah, lombok tuku ne salah do tuwek-tuwek. Nah, rasa umbas. Karak tuku lombok abange. Sedak trubus napik ngono. Wah, tapi yang ngene mel, bocah iki wis tak balesin kok. Terus aku budal ning sawah teh. Budal neh? Iya. Oh, tok menak. Celik neh. Terus aku ambek Mbak Isma goreng iwak, tak alah ngebarno mesisan aku ngono ya. Terus rene neh. Waduh, ngatur. Lah, iki pikiranku ngono. Tinggalin Mbah Yatiman, guys. Kan Mbak kontane ora campur mbek dik mau gak apa-apa ya. Assalamualaikum, Mbak. Sukane sekol, Mbak. Nek, Mbak Jero. Ah. Mantel lo. Sukane sekol Mbak Sumini. Mbak Sumini. Nggih. Kamu nang Mini. Papa. Papa kosa, Mbak. Ngatur nyuwun. Dang mapak dang wis wi. Kelas piro wa? Satu. Wah, sing tak ya. Wes rasa nganggu ngono kuwi kok mbok balikno barang. Iki gak. Iya. Wes ya, Mbak Man monggo nggih. Mbah. Ya. Yo, payah suntik lho, sok apa anak ngono. Kan bareng aku suntike. Lah kowe bojone mau anak suntik sok apa anak ngono. Aja suntik, kowe kok ben koyo sapa kae mulih terus mamang. Lah. Iya, kayak gue nambah jantan. Cus, orang apa-apa, segede kan? Masalah. Aku Mbak Isma saya.
Ndang gage. Ya, makni, semoga sehat selalu Pak. Amin. Amin. Bu, kada Om Masum ini terima kasih. Oke. Besoknya langsung ya aku ya. Yes. Mulai mau apa sih, Mbak? Ayam. Ayam dulu. Ayam ayam mau disambelin. Piringnya tak lain ya, Mbak. Kulo, santanam kok. Ya, nek goreng. Tapi sore. Dimasukkan buat ngomongnya deh pak cocok wayu kok pasar sekarang nyopin endol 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 tapi kalau bisa ini lagi wapi sih penuh ya kamu kata dari makanan juga tinggi karena gitu kan. Tunggu sampai panas ya Pak. Bontone lengkap ya. Serai, salam, dan jeruk. Yummy. Mantap ya. Mongkok-mongkok. Sing goreng. Terus mereka pe bumbu ni yo. Wah, sing oleh dodo mentok yang nyemuk. Kape nyemuk ya. Ini nih. Tinggal masak-masak pemirsa. Cantiknya guys. Iwak erong tiwor gitu. Kasih garam, micin, gula, beres guys. Guys, iki kita masukkan ayamnya pemirsa. Jos. Soteng sak mangga tak tambah. Sak mangga. Sak mangga ado. Mana nek awan antuk kan. Enek enek sengi kalau nek belul dengan storong. Oke, setelah kemplung gua ini. Elok tadi. Baladu. Wow. Kayaknya malah tadi baladu. Kita rata ke panggang dulu. Pakai lombok hijau nih. Ini di kandilo. Iya. Lengonnya kok irit sih, Mbak? Hah? Kok irit?
Tungi, Mbak. Kai, kai. Berat lo, Mbak. Buat pekerjaan. Dulan kok ini, Mbak? Enggak cuma aku sama macam laku-laku. Wah, aku. Mulai gue mari. Yo, aku biasa nah, tapi yo malu. Ini kon diet cah kuwi. Nek dengkole loro. Ayo tak gedhi ngene lho. Ini bumbu apa, Mbak? Bumbu kacang. Oke, aku bawang ditumbuk dua apa, Mbak? Bagi makan baju. Ini ada. Ini sekolah cek makan ini. Cek ini. Kapung karang. Mbak jelana nanti. Ini ngarepan yang terokan ya. Mau ngarep ngisi sego ya? Ngisi sego nang ngarep. Nggih, guys. Rasake, Bu, siap. Aku tanggung. Lepas ngarep, Bu. Terakhir ngemi ya iya. Teng api, Nadus. Ayo, nak mandi.